Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Masih setia di jalur satu Singkal bersama, nah itu lakonnya Cak Gus. Sugeng izin ya Gus? Izin. Oh, lagi berada di sawah Desa Langlang, tepatnya di sawah nopo niki Pak namanya? Sawah Lesan. Oh, sawah Lesan. Desa Langlang, Kecamatan Singosari yang berbatasan dengan Kecamatan Karangploso. Nah, ini juraganya ini. Nah, ini bosnya lagi jejeki sing bocor-bocor, sing borot. Biasa nyambut gawe aku sebenarnya. Cagus. Oh. Nggih ngeten. Yo iya aja nyambut. Sampeyan nggih mlampang ngeten apa? Iya, kita selerene usian. Iyalah. Wala ganti sapi. Cilik-cilik ini lho wis pokoke mau oleh buruan didol. Oh, no. Nggih, nggih. Hah? Nah, ini lama ini tidak ketemu Cak Gus, satu musim nggak ketemu Cak. Tak tinggal nang Brangwetan. Nah, ini padinya, batang padinya masih banyak tersisa karena gebloknya pakai mesin ya Gus, oleng ini ya. Iya, pakai mesin. Burung meteng aja Gus. Burung Gak ditengno ah. ora tengno wis. Wis tuwek mati kae. Bapak wis ya kayak nyaut kaya. Iya, mau didol. Ini rasin teko Pak Usman sih ya? Iya, kok Pak Usman. Ini suasana pagi di Desa Langlang. Nah, itu sama bapaknya dibantu dibabati supaya nggak terlalu susah. Yang tidak asing dari Cak Gus itu suara gentonya itu, genta. Kelining-kelining. Ini lek ngelak dikira wong dodol es ya Gus ya. Padahal nyingkal. Lho Pak niki banyune dugi nyolo ah. Sanes. Lagi patusan dugi nyolo nggih. Oh. Dianggel digawa mriki. Oh. Lagi sing ndek curah guaan niku kan, patusan-patusan niku di Oh. Cak Gus sik merambat geraya. Sampai kangen wong glugur aku tak golek itu. Sopone nang dengkol nampes. Iya, ora tau munggah. Yo.
Lah Dik, Bogor sepi nang Pak Usman ping 3 ora kepethuk blas aku. Pak Usman saiki yang ngono, Dik, iki di sekolahan. Oh, garam ah. Iya. Iya. Tak uber, tak belancane Cak Gus. Mari ngono. Sing golongane mul nang Tegal. Loh, Jamal wis tandang ah? Wis, Oh, aku tandang wae seminggu. nang Tegal. Iya. Oh, berarti Saiful barang wis tandang? Iya, tandang. Oh, tak kira gurung. Nah, di sana itu terlihat ada ini Pak Sanari di sana. Nah, nanti kita review juga Pak Sanari. Lah ya sih pelajari nih. Loh, masa Pak? Oh, enggak tahu saya ternyata ya. Orang-orang sudah mulai ke Tegal ini. Gah. Wah, lemah mau pamur ya Gus yo. Iya, Kayak enteng kan rasanya ya. Iki lho, mawur. tarian iki lho kayak enteng subur ya lemah. Paling sering dirabul ya Gus. Mbok penak dah. Dah. Pak lemah iki sering jenengan rabut ta, Pak? Oh, makanya kok mewawur ngono lho. Oh. Berarti dangu sampean keringaken. Oh. Dicake di Tegal no ya Gus apa Iya, dah. Oh, wis telung panenan pari yo. Oh, etane sumber iki wis panen apa ternyata. Berarti Cak Gus karo anu ya Gus, ambil Pak Sanari nek ngono. Oh. Heeh. Etane sumber iku ya Riko ta ya Gus? Ya, Ambil Cak Sanari. ya. Yanto gak? Kak, Oh, dungaren. yang tama pirang dina, tang dina mbok pira ana kono. Ketul wis mari Riko urung. Borong sik kari ketengno. Oh, pindah rene sik. Iya, Waduh bakal yo ngidul ngalor ngidul yo. iya. Waduh kayak sepur jana. Sepur. Iya, Pak, oh sapi iki. Nah, iki jeragane iki tak cedekne lho iki. Nah. Gerakannya pada nyingkah. Ini ra ngerti Pak sampean iki. Kabeh iki Kabeh iki sampai kok. Oh, iki yo.
Batas kelopo iki, Pak ya. Oh. Ayo bombo iki cilik. Oh. Mane dijenengno calian ya. Soale cili-cili. Oh, genteni. Oh, saduluran ah, Pak. Oh. Pancen sing duwe. Oh, tapi digarap sampean. Ya. Oh, digarap dhewe. Oh, nyambung. Sak paket ya, Gus. Ya. Iya, sing garap iya teh, Pak ya. Gak iya wong cair jare ya. Seneng apa, Pak? Oh iya. Ya. Nomor pinter ya, Pak? Putus sama nomor piro? Kong. Oh, wes seneng nyaca. Oh. Lho lek nyaca nglakokno Pak sapa biasa? Pak Sai kene. Ngene iki gak tandang wong. Oh. Oh. Oh nganglang ya si ono ya Gus ya. Ah, Nanti Pak Saine ngene iki. tak ini kulon. Kulon ndi? Desa sumber. Dia Pak Guru. Oh, kulone Cak Sanari kono. Ya, ya. Oh. Panen lah. Nah, demikian sahabat Kanyora video kita kali ini bersama Cak Gus. Matur nuwun Cak Gus nggih. Yeay. Saya akhiri. Allahumma fiq ila wa mudharik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu. Terus Cak Gus.